sarapan sop kosong. Sing penting uteke ora kosong ya to. Apa meneh kantongane. Ora nganggo gorengan blas, bener-bener kosong. Bismillahirrahmanirrahim. Seger lho. Urip nang Indonesia iki seger lho. Ngopo tok serakah-serakah. Ngantek nambang-nambang. Sing Madura nambang nikel, nambang apa-apa hasil bumi. Sing isoran nambang cak jikia. Terus yang penting eling lan waspada. Aja kerdo mikir donya, mikir swarga barang. Bismillah. Rakyat jelantah ngene iki sak mati uripe. Aja kagetan karo berita medsos. Berita-berita sing belum tentu kejelasannya. Urip nang kampung yo ngene iki. Tanane